Mas Admin lho. Wah iki saka admin ding. Saya Bu Retno Parisi nyuwun pamundutan lagu Jenang Gula Dik Lintang dengan bawa gegarane wong akrami Mas Dagading. Semoga berkenan Jih. Sukses ya sampai selesai pementasan malam ini. Amin. Dan sehat selalu untuk semuanya keluarga warga Laras. Ya. Juga Jeng Elisa Wah. Wah. Nggih, sukses capai gelar doktor nanti. Amin. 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 Amin ya robbal alamin. Nah, sampun transfer nggih Rp500.000. Oh, okay. Saking Bu Retno Parisi Tanjung Barat Jakarta Selatan. Jih, matur sembah nuwun. Dari Jakarta. Jih. Terima kasih Bu Retno. Jih. Semoga lancar dan sehat selalu. Amin. Ya didoakan juga Mas. Jih. Buat PG Kebon Agung. Jih. Didoakan Mas Gading. Semoga kedepannya semakin sukses. Amin. Kebon Agung itu juga ada kepanjangannya loh Mas. Apa kepanjangannya? Kepanjangannya dari Kebon Agung. Apa kepanjangannya? Kemanapun Mas Gading mayang, aku selalu mendoakan dan mensupport Mas Gading selalu tentunya. Aduh. Mas. Apa? Oncene lho. Maces. Maknya sekaya oleh ku adus mau. Piye? Lah jenenge wong ra kulino banyu anyep banget to. Nang mriku niku lak banyune lak adem banget to. Di Lintang. Lah oleh ku adus ki yo. Iya. Iya, ngono kuwi dadi banyune iki ora kena awak. Mbok inggati. Heeh. Ya men ora kademen to ngene. Kuwi kira-kira gerjo kene yo tak bablaske memburi ngene. Oh, berarti ratus no jenengan mau. Yo sithik lah ngono. 50% adus, 50% ora. Barena genti aku sing mlebu jeding. Beh. Mas. Kata itu tadi. Bon. Apa? Bon itu bondo. Utang. Hah? Utang ya Mas ya. Bon itu utang. Bon itu utang ya. Bondo Mas. Bondo. Dengan bondo effortnya Mas Gading, keterampilan dan kecerdasan, kepintaran dan kegantengannya Mas Gading. Alhamdulillah saged diterima seluruh masyarakat Kebon Agung yang luar biasa pada malam hari ini ya Mas Gading. Nggih. Pripun Pak? Nggih, dereng ngantuk nggih Pak? Dereng. Kebon Agung. Alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa dipertemukan dengan sehat ya Mas. Sehat walafiat dan tentunya semangat Mas Gading. Kula selalu semangat. Gung apa Mas? Gung ing panuwun ingkang tanpa upami dene sampun apa ya? Gung roh Mas. Ya pokoknya didoakan selalu sukses selalu buat Kebon Agung, PG Kebon Agung dan jaya selalu. Amin. Nggih, ini nyanyi dulu ya Mas. Derek ajeng nyanyi rin apa ajeng pun manut? Nyanyi nggih. Oke. Sama Mas Gading. Nyawiji riyen. Nyawiji dulu. Derek nyawiji riyen dipun apa? Nggih. Derek kalih Abah Geter. Nggih, niku Abah Geter. Abah. Napa? Jeneng kula dulu napa mau nyawiji dulu? Nggih, nyawiji riyen. Nggih, monggo Mas. Monggo. Aduh, saya tak buka catatan. Sabar saiki. Orang tua-tua. Ini masih muda loh, Mbak. Ojo mbolakne ngono. Oh, jenengan dukane loh, Pak. Nggih, monggo.
Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko tak joko tresnoku tak enteni tekamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak enteni aku wis ngucap janji siji panyuwun kutulung jaga atiku sajan aku tanpa lakoni muka-muka tresno iki nyawiji ayo Mas Gading Sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki enono opo sing rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko tak joko tresnomu tak enteni tekamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak enteni aku wis ngucap janji siji panyuwun kutulung jaga atiku sajan aku tansah takoni muka-muka tresno iki nyawiji tresno iki nyawiji nggih niku muga wau nyawiji sudah Mas nggih sampun kuwi dan romone buanter ora jamak lah ya toh Mas gak nggih apa-apa pun mboten napa-napa nggih ini gimana selanjutnya nyanyi satu lagi atau sudah Mas sakmenika dipun tambahi kalih Mbak Elisa oh nggih ngaten pripun monggo Mbak Elisa nggih siap ngagem spot monggo kanca-kanca spote kagem Mbak Elisa ayo Mbak Elisa Sugeng Dalu. Luar Selamat biasa. malam, selamat malam. Ya, Nggih. luar biasa. Mak Cange, Pak Yulimbo. Nggih. Nggih. Dos pundi raosipun wonten ngalam. Ngalam Ya. donya. Ngalam.
Di sini bilangnya gitu, di walik-walik gitu, ngalam ker. Nah, ngalam itu maksudnya Malang, diwalik tadi ngalam. Malam. Yo. Malam. Hah? Malam. Ngalam. Ya, Nggih. ngalam. Oh, iya. Jadinya Malang tuh jadi Ngalam. Itu nggih bener ya. Ngapunten niki warga, kera-kera. Hah? Kera-kera. Iki ngomong apa? Arek-arek. Arek, Ya, betul. ngerti aku lah. Kalian berdua udah ipok belum? Ipok bareng. Ipok. Udah ipok belum? Kopi. Ya. Kopi. Ya. Kopi. Ipok Oh. rame-rame. Ngopi bareng. Ipok emar-emar. Mari. Ngopi rame-rame. Yes. Aku juga lagi belajar, men. Tuh ya. Oh, bahasanya diwalik-walik ya berarti. Balik ya kuwi sinau. Negara Tawa Cara Toto, negara Tawa Toto. Aku ora nyadar. Negara mawa cara. Mas. Negara mawa cara apa? Negara. Negara. Apa Mas? Negara mawa tata, negara mawa cara. Itulah pokoknya. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nah. Jadi nek kita pentas nengen di papan, di Ya. sinau adat budayane opo. Opo ya, terus ditampilno opo sing iso ditampilno seko adat budaya sekitar. Sekitar, Kok rasa masyarakat, sekitar. kira-kira ki masyarakat senenge opo, bahasane piye? Kuwi ditampilno ning dhuwur wonten ngajengan Siroyo gitu. Oh, centil gawe o kabeh ngono ya basane. Basa Jawa. Ya, pokoke nderek Mangayu Bagio, Nggih. nderek Dedongo, nderek Tirakat nek melek sewengin atas ya, boten setengin atas ya. Kayaknya sampai jam 2 jam 3 aja Sampai ya. jam 2. Ya, ikut berbahagia dan mendoakan buka gilingnya. Iya, Mbak. Sing didongake nggih menika sedaya mawon Sedaya. terutama koryowon. Karyawan yang nanti akan buka giling, Buka muga-muga giling. sak terusé setahun mengajeng ya, Mengajeng. ke depan. Iku tuh tak tuntun terus ngene iki ya, Mbak ya. Kan katanya campur bahasa Indonesia sama Iya, bahasa Jawa. betul sekali. Sing penting selamat, Selamat. rahayu, wilujeng sak Amin. kabehe. Amin. Ya, untuk semua jajaran direksi, stakeholder yang hadir, komisaris dan semuanya Ya. didoakan juga panjang usia, Amin. sehat, Amin. bisa menuntun pabrik gula Kebon Agung ini menjadi semakin moncer. Semakin moncer. Yo, sak Indonesia, sak Luas. Asia Tenggara, sak donya. Internasional ya, Mbak ya. Iya. Ya, ini tadi gini Mas Gading, Nggih. saya juga menyampaikan ada salam-salam Nggih. dari Sobat Ngebiar Indonesia. Sobat Ngebiar Indonesia. Betul, Oke. ini ada salam untuk semua sinden WL. Ya, Beliaunya alhamdulillah. juga kirim 5 juta rupiah Wah, untuk sinden-sinden sangu luar mulih. biasa. Wes ora mumet le nguyu. Ora mumet ya. Yo, biasanya Aman ya berarti ya. Aman. Jadi pulang nanti dapat sangu, nanti Wah. minta juga sama kayak tadi jenang gula. Jenang gula Ya, permintaannya. tegesnya jenang gula itu kan juga ini gula ya sama Iya, yang pabrik betul gula. sekali. Itu Cocok. ngemu teges. Ada artinya. Apa artinya? Ojo nganti kalau jenang gula tuh gula yang dipanaskan Heeh. terus jadi kelet Jadi apa jenang kelet. ya. Ya, Kayak jadi jenang. apa itu? Namanya gelali. Gelali. Tegesnya ojo nganti lali. Pinter sekali. Ya, kita jangan sampai lupa buat apa. Dulu misalnya udah pernah kerja dari sini, Iya. jangan sampai lupa sama pabrik gula Iya, Kebon betul Agung. sekali. Semuanya yo petani, yo karyawan kabeh tekan dhuwur. Oh, Ojo nganti lali. Semuanya staff-staff. Betul. Mas Pak Satpamnya juga. J. Nah, ini kita hadirkan ya Mas Gading. J. Sebelum nanti Kita- bergabung dengan duo iki Cak Komet, Cak Iya, Pluto, yang Cak ditunggu-tunggu ya, Mbak J. ya. Kawe ya oke. Ini Wes di- ngantuk umpane Mbak, delok to, Mbak. oh pokok ngantuk. Cak Ini ada tadi requestnya apa? Niki Dadi niki Ati. request nomor pertama masuk ke Ya. saya. Tadi apa tadi? Niki enten melih Nggih. dari monggo Mbak Dari niki siapa? Amit Men Roto. Tadi bawanya apa tadi, Dek? Gegarane. Gegarane. Gegarane, Iya. Dari Dari- Jalek Metro. P. Betul Pak ya? Teguh. Iya. Pak Teguh, Dari oke Pak oke. Teguh. Jalan Ciliwung, Blimbing, Malang. Wah, oke. Minta giling
Saping Gunung dan Parian. Nggih. Buat Lintang Pawukir tetap budaya. Lintang Pawukir ya. Itu gabungan ya? Iya. Gabung. Lucu Ya. kan? Aku Ya, punya lucu. nama couple. Kamu Apa? punya nama couple sama Mas Gading. Namanya tadi Iya, ini Lintang tadi. Lintang Pawukir. Aku nggak punya couple sih. Lah. Tapi aku Wah, malu ora nih. punya couple ning dilit meneh ana DR e. Oh, apa DR? Dokter. Oh ya, amin. Wah, karang ngeten niku lho, Dik Lintang niku Nggih. sok mugi-mugi jenengan nggih saged kados Mbak Amin. Elisa. Amin. Jangan doakan ya, Sa. Ya, Oke, kalian kan jalannya sakit. masih jauh. Saged pasca sarjana. Amin. Pasca sarjana ora kaya aku ki pasca gempa kok Ya dirampungke no, lek S1 no. Nggih, Mas S1. Gading semangat sekolahnya. Sekarang kan baru semester 2 ya. semester 2. Masih jauh lah. Masih jauh. 6 semester lagi. Iya, aku juga lebih jauh lagi. Kamu SMA-nya udah selesai belum? Belum, masih Kelas kelas berapa? 2. Duh, masih Kelas dua kecil SMA. Sepasang remaja Jatuh. cinta di balik. Oke, ini Nggih. anu nggih, jenang gula ya dibawani Mbak Lintang dulu gegarane. Sama Mas Gading ya. Oke. Nah, biar Aku. bagus sepasang remaja jatuh tadi, Oh, ya jatuh. silahkan saling memandang dan Mas Gading mencoba Mas lirik Gading, selanjutnya. bantuin Apa? bawa ya. Amung. Bantuin bawa ya, Mas Nggih. ya. Oke, siap. Alah Beres. wong wedok yang nyetek kayak Ah, Rono. piye toh? Sabar kalau belum dipandang Oh, jangan nggak boleh mendekat. ya? Iya, Oke. di sini dulu jual mahal dulu loh. Ya, ya coba Mas Gading ya. Nggih. Amung ati pawi tane. Lah wis dipandang gitu agak melengos dikit. Oh, melengos. Melengos. Dikit pimpin. Kono melengos aku ngene ya. Ya malu-malu ya. Oke. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Iya, ayo Mas Gading. Nggih. Ayo Mas. Yen angel langkung. Coba bareng. Waduh, Ya, lagi iso bareng. ora. Bareng. Bareng saling menatap gitu yo. Oke. Ya. Bareng ya Mas. Ya, yo. Ojo kleru neh lho Mas. Ora. Kok yo medeli. Lah, Awet-awet. fokus serius. Oh, fokus, coba. Yo. Yo. Wah, opo ora kok malah. Iya. Piye Lah aku sing samping aku lho. Lah. Ayo toh. Ya, ayo. Gitu. Tanken ayo Mas. Nendi? Hah? Alon-alon to? Oh, suka pelan-pelan kamu ya. Heeh. Ya, ayo. 1, 2, 3. Tan. Apa? Ayo. Ayo. Lah aku wis tan lho. Yo. Tan
tan kena numbas arta. Yes, gimana penonton setuju mboten niki pawukir niki ya? Waduh, langsung setuju. Ya. Ya, jenang gula. Nanti yang putaran kedua dikorkan karena ini diminta semua sinden WL kita kirimkan untuk sobat ngebiar Indonesia yang ada di Jakarta. Kamu yuk, melintang monggo. Dangdutnya Mas.
2 sinden warga laras buat ngasih bagian bait terakhir ya. Oke. Aping dan Agnes masih. Ayo. Manti. Ya thank you. Ayo, maju boleh berdiri apa di sini, di sini, di sini. Berdiri biar kelihatan, biar di shoot gitu ya dari belakang. Oke. 2A baterai nih. Ayo, Ting. Ayo, Ante Agnes. Komplit. Ang tamu Yosin dan warga laras sudah menghaturkan Mas Gading. Nggih. Ini aku kembali dulu. Apa standby? Kembali dulu tidak apa-apa mungkin. Sampeyan kok gantos bintang tamu. Sing bagian jeder-jeder iki engko. Gayeng-gayenge iki engko ngene iki. Langsung saja kepada waduh monggo tak komen Cak Yono katuran minggah panggung. Langsung sirep ya. Remeok cakram. Ketok kompake ya Met ya. Ya aku ya seneng lho ngene iki enek yoga set ngono iki ya seneng. Kuwi biasane tukang kendangi biasane. Tapi ya jane ya gak ngantuk lho jane.
Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Macange Yulimbo. Wilujeng dalu ki. Mas Gading. Cih. Alhamdulillah tak gadang-gadang nganti bengi iki lho jenengan nembe panggih. Nggih, nembe panggih niki. Lah nggih. Terus niku sik mburi niku nganu paitan apa kalih kula niku. Pripun ta? Lah jenengan wau salaman kalih Nggih. kula kok langsung melengos madhep mriku. Mboten niki garangan kok niki wong ngerti kancane ora gelem salaman iki lho. Halo, ijek pura iki, Cik. Apa nih? Kula tak turuti kabeh kene rata mah kok bodo-bodo to, Mas. Lho, saura-urane ya mulai pesindene seret ngantek tekan dalangi. Ngono lho, suatu penghormatan cakra Jawa. Lah aku ki mung apa urung? Urung ngono. Ngono ae kok iku. Sehat ya, Alhamdulillah sehat. Biasane delok teng TV alhamdulillah sakniki pun panggih. Panggih teng mriki. Nggih. Ceritane pripun to, Mas kok saged pisah kali Gisel niku? Oh, Sik to. Omonganmu aja lunyu lho. Ngono to, Pak. Iso pisah mbek Gisel, apa to, Pedhok? Gading. Ya Allah kuwi Gading Martin bocah Jawa. Iki Gading Pawukir. Ora tau pedhok kok. napa gading sinten? Lho duka, Dek wau sinten namine? Mas Gading, ngoten sing Lah, dimaksud nggih. Mas Komen niku Gading sing tiyang Jakarta mriko kok. Artis. Artis. Mulane beda ya, Met ya. Enggak. Lho, jere arep mbok bedakno Dik mau kok bingungno kancane to. Tok enom ngono lho karepku. Lah iya jane tasik enom kaya ngene iki lho. Niki pokoke anu Mas Gading derek tepangan. Nggih. Kula Cak Yono niki Cak Komet. Nggih. Nggih, pun anu Dek wau rawuh jam pinten? Wow, jam setengah seprapat. Aduh. Kurang. Setengah papat. Nggih, setengah papat Kok maksudnya. setengah seprapat. Tasik kuliah nggih. Tasih. Alhamdulillah. Dalang tasik Tasik. enem. Wih, sing penting semangat nggih Mas Nggih. nggih. Siap. Ngono di enteni wong sakmene mbiyane nek takon kuliah wis karuan bar jagong tasik semester kali nggih Mas. Nggih. Teng pedanyangan Pedanyangan. Pedalangan lo pedanyangan ki Nggih. rawuh raimu apa piye? semester 2 Semester 2 kowe kok ya apal. apal kene mengikuti kok ya. Loh, halah pokoknya sing semangat terus belajar Mas Gading. Nggih. Mugi-mugi job ke depan tambah lancar. Amin. Wis pokoknya didongakno muga-muga laris kados ramonipun nggih. Amin. Amin. Niki yogane yo ketok kompak met Nggih. iki lho ketara. Niki latihan niki 7 dina 7 bengi. Oh, latihan pas dalu punika lakonipun Semar bangun kayangan niki. belajar 7 dina 7 bengi. 7 dina 7 bengi. Aja cerita ngono Mas. Lah pripun? Ayo ketara nek iki gak tau enek tanggapan gur latihan tok 7 dina. Kowe engko tak kekrek lambemu lho. Tegese iki mantep no ceritane iki lho. Mantep no piye lagi Semar bangun kayangane sing bagian ngusung semen sapa? Lho kowe iki omonganmu lho. Semar bangun kayangan kuwi cerita wayang ora kok bangun terus gawe gedung ngono ya ora. Cara Jawa ngene iki lho ketara. Bocah kuwi ya upama dadi wong kuwi ketara kok met kawit cilik niku lho. Kawit cilik iki dolanane apa mesti paham kowe. Paham. Mulai cilik iki dolanane apa sok ben gedhe dadi apa Apa? mestine ya paham. Contone Mas Gading. Mas Gading. Kuwi cilikane dolanan apa? Wayang. Terus gedene Gedene ya dadi dalang kondang terkenal laris. blesete dadi dalang. Paling ya bakul wayang ngono tok. Bakul wayang, bakul Tapi kan gamelan ngono to. isih masih searah gitu. Oh iya. kan? Berarti angger cilik dolanane kok Ya wayang. sesuai apa cilik kebiasaane. Ngono. Wayang sumben dadi dalang, Dalang blesete dadi dalang, Bakul. mesti bakulan. Wayang. Ya kados Mas Gading ini. Iya. Upamane lho. Jek cilik kok wis dolanan kain. Kain. Kain biasa lho kain. Ya paling gak sok ben gede dadi perancang busana atau desainer. Oh iya. Nggih ngoten niku. Ya iya. Cilik dolanan kain. Kain. Kok gede dadi desainer. Blesete desainer. Paling bakul klambi. Kok aduh men to. Ya ora wijik searah kok. Upama cilik dolanan tang, dolanan kunci, dolanan obeng. Ya nanti paling besar jadi mekanik lah. Duwe bengkel gede. Blesete dadi mekanik. Tukang tambal ban. Kan sik searah.
Mung tambal ban tok. Wijik searah kuwi ya dolanan alat. Tapi met upama jek cilik lho. Cilik kok enek pitik disaut diprotes ndase. Enek kucing disaut dibacok ndase. Kuwi gedene dadi apa? Ora usah ngenteni gedhe cilik pateni ae. Kuwi jelas dadi begal. Apa enek bocah kok kucing liwat protes ndase. Ngeten iki lho Mas Gading. Biasane nggih ngeten iki, bocah nek kurang pengalaman ya ngono kuwi. Mosok enek cilik protes gedhe dadi bajingan ki ya ora enek. Gedhe paling ora dadi tukang sunat, apa tukang nyembelih kewan rak ngono to. Sunat kok sasarane kucing. Lho ya kuwi belajar ngono Mas. Iki le ditangkap onoan apa? Pabrik gula. Ya. PT Sumberagung. Nggih. Nah, nggih niki ingkang wonten ngajeng menika direktur nggih rawuh. Sumber Agung apa Kebon Agung iki? Kebon Agung wis Kebon Agung kok sapa sing muni Sumberagung? lho gak ngono to. Awi ngilingno. Kowe iki kupingmu ora patek krungu. Delok to kupingmu. Lah alah kuping pilek ngene kok. Oh sing budhek iki kowe kuwi lho. Aku muni piye? Sumber Agung. Kleru yo Met iki kok iso terusno ae kok iso Kebon Agung. Lho, Goblok ngeyel. lho kandhane iki harapane teng mriki jenengan ndongake para direktur napa karyawanipun saking Bon Agung napa badhe wonten pesen kalian Mas Gading Mboten enten. apa ki penilaiane apa ngono lho. Gak. Suluke apa sebetane rak yo ngono. Wah, wis apik nyapa nguyahi segoro. Sebetane wis ketok apik. Wis. Suluke kados ramane. Oh iya. Wah, jan apik ya. Heeh, tambahi sithik jane rada kreatif mega sah nom. Heeh. Tambahi. Suluk kok ditambahi piye? Iya, suluk gala-gala apa ngono kan. Dadi Kowe apa umum? Suluk gala-gala contone piye? ya Rama Semar ngene. Nuwun sewu lho Mas Gading. Tambahi Jenengan nggih saged upami suluk gala-gala nggih saged. Kados Mas Komet niki. Nggih, saged. Contone jajal, contone. Cobi dicontoni riyen. Contone jajal. Mas ya. Malah Gak penak iki. Kuwi jane ngeden apa? jenengan cobi riyen. Ya ampun. Sepinten to? Anu sak menten lho, kadang nggih sak menten ngeten. Wah, angel. So, nggih, mengke jenengan nyuwun wuruk kali Mas anu niki Mas Komet nggih. Nggih, mengke kula tak. Pokoke diwarai suluk-suluk nggih enten gala-gala, cinta tak terpisahkan, malam terakhir, pokoknya komplit iki. Singkong dan keju enten mboten. Nggih, saderepun kula aturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih Pak nggih? Ibu-ibu buatan ngantuk Bu? Alah iki biasane angger bapake sehat, ibuke kok urung ngantuk. Wah, ndang meteng biasane Met. Iki piye to? Kuwi contone tanggoku ngono. Sing mboten pengalaman iki sampean kuwi lho. Kok ora pengalaman. Lah iki penonton wayang delok ket mau kok ditakoni, "Mbon ngantuk napa dereng?" Kuwi apa urusanmu? Kowe lek wis padha ngantuk ora ya turu dhewe to, Mas. Wong delok wayang penake ngono sehat nggih. Lah nek lara nyapa delok wayang? Wong ki aku ki Wong ditanggap wong ki paling tidak sapa sing nanggap, iya ta? Iya. Acarane apa, dongane apa? Kok gobloke iki lho. Lah Kowe niku kuwi paling tidak matur nuwun karo sapa lho? Sampeyan wis matur nuwun rak urung to? Matur nuwun karo sapa? Lho, Wah. urung ngerti. Kowe matur nuwun karo delok. Lho, aku yo matur nuwun kali pimpinane sing desa. Sapa? Anu Pak, anu Mas Ipo. Mas Ipo. Mas Ibu sapa? Pimpinane iki Mas Ipo. Wah, kliru matur nuwun sing pertama ora kuwi. Sing pertama kudu matur nuwun karo Ya karo sing ngicir tebu. Awake dhewe iso ning kene iki merga ya kuwi. Ngono lho. Jajal umpama gilingan iki umpama tebu renek apa giling ndasmu. Mula pertama matur nuwun kagem para petani tebu nang pabrik gula Kebon Agung menika. Pak Erik, dereng ngertos ta Pak Erik sing pundi? Mbuh. Wilujeng dalu matur nuwun Pak Erik. Dalu punika niki mboten tanggapan. Dadi dalu iki awake dhewe iki spesial ning kene mung tambah seduluran. Ngono. piye to Met? Iya. Iki yo tanggapan padha ae. Ora iki awake dhewe nyaur utang. Lho,
Oh iki wis lunas, wis 2 dina yang lalu kok. Wis dilunasi. Wis dilunasi Pak Erik iki beres kok. Waduh. Lah aku piye nasibku? Lho, engko wis tak pikir engko ya. Kok mbok pikir ki kok terus kira-kira aku lho sanggup apa? Lah kowe lak sanggup selamat ngono kae ya wis to. Matur nuwun nggih Pak Erik nggih. Selamat bungkuk wonge wis kan kok nyang kok kenyangone. Lah dongamu apa Jal? Dongaku harapan ke depan mugi-mugi pabrik giling Kebon Agung mugi-mugi nika tambah maju, tambah sukses. Semakin ke depan semakin ada harapan. Nah, kuwi contone dongane kanggo para warga masyarakat, para penonton sedaya. Ndang. Yo. Kuwi to gentenan. Lho, ya kowe sik no karo penonton. Iya iya. Kula dongake warga Kebon Agung tambah sehat, rezekinipun lancar. Mugi-mugi diparingi panenan ingkang luwih, sing pedagang mugi-mugi laris, sing pejabat mugi-mugi menaik jabatan. Amin Allahumma. Sedaya kula dongake yoga-yoga dinden sedaya penonton bapak-bapak ingkang wonten ngajeng kula dongake mugi-mugi dados tiyang sugih Allahumma. Amin. Ya, aminmu karo aminku rasane wis beda. Ya sing amin nak wedok-wedok kitok lah sing lanang ki ya ora pengin. Akhire ra patek butuh sugih kok. Ben butuh sugih kene tok. Wedok tok to. Pokoke muga-muga sugih Allahumma. Amin. Oh, ora elek. Kang Rawuh mugi-mugi sugih. Amin. Lho butuh sugih. Ya aja ngono donga kok mung sugih tok iki nggo apa to? Lah wong didongane apa? Iki main nang gone pabrik gula. Iya. Gula kuwi wis mawa teges. Gula saka tembung guaken kabeh sing ala. Oh, bocah pinter. Gula mau apa, Met? Gula kuwi guaken sing ala. Gula ana sing ngarani gendhis. Gendhis ki genah-genah rasane wis manis. Sik to, iki mau gula urung rampung. Gula tegese apa? Guak barang sing ala. Dadi ngene iki lho Mas. Pabrik gula. PG Kebon Agung ki ora trimo nguri-nguri ning ngurup-ngurup. Ora kok gembor-gembor ayo dilestarikan budaya ning langsung praktek ya kuwi nanggap. Lho ngono. Ya ampun, komen alah pinter lho bocah iki. Artine gula mau. Guaken barang sing ala. Wih, iso apik kaya ngono kuwi harapane. Aku malah gila to karo kowe. Kok gila piye to? Biasa kok kene. lho kok. Nuwun sewu lho Mas Nggih, Gading. pripun? Gula ana sing ngarani gendhis. Arti sebuah gendhis. Gendhis ki genah rasane wis manis. Terbuat dari tebu. Iya. Tebu kuwi saka tembung teliti dan terbuka. Itu sesuai menjadi program tetap yang diresmikan di semua staf karyawan PG Kebon Agung. Semuanya menggunakan asas keterbukaan, mula Kebon Agung semakin berkembang lho. Ngono Tepuk tangan untuk Kebon Agung. Ngono Bapak Ibu, nyun sewu niki wau teng ngajeng pun Mas Gading kalih Mbak Lintang Kero niki Tak tapuk lambemu. Lintang Kairo enek. Lho, kengko tapuk. Lintang Kairo. Nah. nyun sewu. Kula tangklet kalih Bapak Ibu ingkang sampun rawuh nggih. Mbak Lintang Kairo kalih Mas Gandeng cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Do nanti wong-wong. Iki lho cek lenggah lho ning ngarep kene. Mbok dibantu no aku. Oh iya. Mas Gading kalih Mbak Lintang menika cocok napa mboten? Sing cocok kono sing kono urung bianter. Ayo Sing kene iki ya ketoke ya seneng karo kene gitu. gak kowe sing kono urusi kowe sing kene tak urusane aku. Oh iya. Bu. Ibu. Mas Gading kalih Mbak Kairo cocok napa mboten? Cocok, kandhane cocok kok. Nek sampean. Nek aku cocok to, dasare Mas Gading ki dalang. Lah sing Mbak Kairo ki ya sinden, ya terkenal. lah sing lakoni ki Sing nglakoni nggih remen nggih Mas Gading. Wajih. Lho kandhane kok sing sampean tenanan to? Lah, Aku pikir tenan anake wong lho, jenggo dolanan lho. Aku sebagai Pak ya ngono. Dadi sampean nak iya nak ora lho. Iki di live streaming penontonnya ra ben-ben hampir mencapai 5.000 penonton lho. Kuwi sapa? Sampean tenanan ora? Kowe iki kok nyeneni Mas Gading kuwi ki apane to jane? Aku bapake.
Masa Mas Gading iki gantenge kok dipak kaya ungkal iki. Sik rencana. Berarti sampean setuju? Kowe rencana berarti arep aku paham e. Apa? Lah kowe ngaku mang rencana le. Ora aku bapake Lintang kok. Iki berarti sampean setuju? Setuju no. Ana wong dimacokne Mas Gading karo Mbak Lintang Dasare Mas Gading iki tasik enem. Dalang. Nah. Terus Mbak Lintang nggih ayu, ya. Lencir dhuwur. Setuju? Saiki lah viral. Lho, ya jelas setuju to. Nek aku gak. Lho, upama Mbak-mbak iki setuju Mbak nggih? Alah nggih wis ngantuk ketoke. Bendina tanggapan mari. Nek aku ora. Nek aku kabeh iki dipikir-pikir sih. Piye to kowe kok ora setuju iki maksudmu piye? Pancen aku ora setuju kok. Sebabe Sing lanang dalang kondang. ya Laris. bendina Bintang tamu tanggapan. sing wedok bintang tamu sinden laris. Kok enene gak setuju? Lah engko sing korban mesti dadi korban anake. Lah kok korban anak iki? Ora diperhatikan dadi toleh tinggal tanggapan, ya ora. Iya. Bocah ora berkembang no otaknya. Sing kono tanggapan dhewe kene tanggapan dhewe. Mula nek iso aja. Lho kuwi urusane apa ambek kowe kuwi? Lah ya. Anak lho anak. Kok iso ora setuju lho kenapa bendina tanggapan kuwi? Nek iso golek sing nganggur. Dadi Mas Gading iki golek pengangguran ngono. Kowe iki ya ngono ya nek iso ki ya karo kene. Bisa memanage mengatur semua urusan rumah tangga dengan baik. Ngono lho. Karena menurut cara pandang geografis, sampean itu ngomong apa jane? Kok teko BMKG biring gak kurang cocok gitu loh. Iya toh? antarane jajal sampean ki kurang cedak kok. Ingin Mas Gading ki sing cedak ganteng apa ora? Pun ngeten lho, jenengan Pripun? pikir-pikir yen Nggih. nek ajeng seneng kalian Dik Lintang niki, nggih? Nggih. Dadi dipikir-pikirin nek sampean laris, Mbak Lintang laris, sing ngopeni anake sampean sok ben sapa? Nggih to? Nggih. Lha nggih, sing meratekno sapa? Mula dipikir-pikir. Nah terus pripun sakniki? Kudu pisah pokoke. Lho. Kowe ki sapa kok kudu pisah ki lho? Soale Rumangsamu. Soale Lintangnya arep dolen aku ngono lho. Lah wis ra mungkin to, mosok menungso kok rabi mek garangan ki wis ra mungkin. Sapa garangan? Kowe iki lho, Nyek luwak kok. iki lho sing jane Mas Gading kuwi ya. Nggih. Kabeh mulai Mbak Lintang Nggih. ngantos dugi mirku mak seret kabeh ya ayu-ayu kabeh. Nggih. Kira-kira kowe iki mbok ya aja milih Mbak Lintang. Nika lho pojok dhewe nika lho, Cak. Nah, Lah, Niki, nggih. oke. lho. Oke iki. Masa arep seneng karo pojok dhewe? Ora masalah. Lho kok ora masalah piye to, Mas? Ora masalah nek ngene-ngene iki kaken jalukan malah rewen-rena. Skincare sing mbuh. Lipstik. Heeh, lah nek pojok iki paling etan dhewe iki. Paling njaluk menyan, dupa. Nyan jane iki memedi. Arep dikutuki apa Aku piye? nang ngrene minyak kapak karo dhuwit klitik ngono ya. Ya sesuai dengan tema gula ki ya penting. Nggih. Mulane gula ki iso dienggo lambang ya Met ya. Pripun, Mas? Lah lho. Gula kuwi berperan penting dalam kehidupan sehari-hari. Kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok contone iki upama gawe wedang kopi. Wedang kopi. Kuwi kan ya butuh gula. Nggih no. Diombe srep enak. Gula kan ora melu acung jempol. Piye kuwi? Lho, ora ikut berperan, ora disebutno to. Enek gulane kan ya ora. Nyebute piye? Kopine enak. Kopine jelas enak. Kuwi gulane ora ketut, gulane enak ngono kan ya ora. Ning gula ya meneng wae. Iya kuwi dienggo perlambang wong ki ya kono kuwi. Contone neh roti. Roti. Kuwi dalam komposisi kuwi ana gula. Tapi nek dipangan iki lho roti enak. Tapi gula kuwi ya gak tau disebutno. Berarti apik ya gula. Apik, gula ki berperan penting dalam kehidupan. Lah tetanggaku kae gula kok bongko. Kuwi diabetes bocah. Lek omong sing ati-ati dikancani kalih sinten Mas kula niki? Mang milih. Sakniki mang milih Sobi. Tenane Nggih. Sing ikhlasin jenengan sing pundi kalih Mbak Lintang, Mbak Elisa. Anu Mbak Elisa mboten usah nggih. Lho nyapa? Heh? Apa? Yo ben Iki yo leren, bintang tamu sing ngersake komisaris Sopo? Iki omong apa? Ora kenal biring kok Pak Eri. takono aku lho. Kaya kenal. Bapak komisaris zaman ora paham. Diurut kok kene ya, diurut. Mbak Elisa nggih. Nggih, mboten napa-napa. Diganti sing ijo-ijo nggih. Nggih. Siap. Oh, Beres. kepen rono. Oke, loro lho ya Mas ya. Iya, iya. Siapa Mas? Oke. Sing apik, Jojo. buanter dadi kaya wayang rasa sera.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati to, Mas. Mati mbok disumet. Disumet betorek mboten. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu ingkang tasih lenggah, tamu undangan ugi warga Kebon Agung ingkang tansah. Jane ape bancaan. MC iki, MC iki wis dinteni iki ya kudu sing semangat. Wayange, Met. Yo iya no, justru hadirkan yang beda. Mak teleni. Gas. Piye aku ora paham maksudmu lho. Kowe iki lho jajal sing biasa ngemsin wong lairan lho. Yo. Lho aku yo ora iso to ngono kuwi. Yo. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Walah ngono kuwi. Hadir di kawasan pabrik gula Kebon Agung. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Tengah Indonesia. Tak panggilin satu persatu. Mas, guyune aja akeh-akeh malah kaya wong gendeng. MC dangdut Mas. Saiki ae lho guyune. Kakean to kuwi. Oke, Baik saudaraku semuanya, tak panggilin salah satu artis kondang Indonesia. Ada siapa dia? Jare kon sithik. Kowe iki kon ngemsyok ngababi wong sakmono bani lho. Aku kok bingung to kok. Ya sedengan dawa ora, ndek ora. Sedengan. yo Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Siapa lagi kalau bukan? Alisa. I love you. I love you. Ho. Kuwi disepoti apa? Seperti anu heli. Saudara, selamat malam. Ya, selamat malam. Sehat ya? Sehat. Kita sapa penonton semuanya. Saya pakai bahasa Indonesia sama bahasa Jawa, oke? Oh coba. Semuanya bagaimana sehat? Sedoyuk kados piye sehat. Yang berada di depan, Sing ono ngajengan. Baleni met jajal met. Kok ora patek penak ini kita ya. semua yang ada di depan. Sing ono ngajengan. Lah aku lho. Saya tahu ngalami tuh aku iki. Wi. Anu jajal baleni ta? Balen pisankan. Semua yang ada di depan. Sedoyo wonten ngajengan. Nah, Bapak niku teh ngajengan. Hei. Wong kleru malah mbok bapak lho. Lah nggih bapak-bapak sing ngajeng niku lho. Bener ora to sing bener opo cari guru lah. Sedaya ingkang wonten ngajengan. Lah iya. Ate gak ngono. Sedoyo ingkang wonten ngajengan. Sedoyo. Ya ampun. Panjenengan nggih wonten ngajengan. Panjenengan wonten ngajengan. Bopo-bopo wonten ngajengan. Aku nek bar ketemu ki muni mijutno lambe ya. Kok mijino lambe? Nyawang tok pegel ya. Ya bener. Aku Bener, ngajengan. iya. Sampean ya ngajengan. Ki sak ret rene ya ngajengan. Layak to. Wonten ngajeng kok iso. Lah layak kok muni dhewe kabeh wong meneng kok muni aku. Sibake Apa sing ngajengan. muni? Apa muni? Ngajengan. Ora iki kok kabeh sing penting bahagia. Sing penting bahagia. Bahagia. Donga. Nggih. Yo sareng-sareng. Sareng-sareng. Sareng. Penonton lo tumplek-blek saoke ya. wis Tumplek blek lepek. Tumplek blek. Yo saking oke. Oh, tumplek blek. Bisa dicawiskan di Apa kuwi? Wah, dihaturkan Ya. inggih menika song. kowe arep Song, diaturkan. sing a song. Sing. Sing a Aku song. soremo ya wis sing. Ya ngising tak tapuk. Beda kuwi bebucal. Sing. Ya sing a song. Nggih.
A cap of a mountain. Anu met ganti kuwi ae lho met sing cetha Ya omongi nak kene wis gak kenen jalukan. Kuwi lho basa Inggris lah. Basa Inggris. Geleleng lah. A cap of the mountain. Kuwi tegese apa? Coba. Cak komet niku. Mountain gunung ta? Gunung. Cap, Cap. head yo iso. Apa? Gunung Capil. Lah. Capil Apa? gunung. Yes. Kowe yo paham. Meleti uteke yo iki. Utekmu dhewe. Encer. Lagi munggah diutek-utekno. Meleti. Rasa nesu. Rasa nesu piye? Ansene yo ngono kuwi logate ngono met. Dadi kowe iki yo rasa tersinggung. Nggih Pak nggih. Oh sak iso-isone. Sak iso. Oh, akeh ketal-ketule koto-koto dimaklumi aja. Ketal-ketul bohoso dimaklumi aja ya. Jadi ngene lho, masalah kental-kentulmu kuwi gak kok ora Kok paham. ketal-ketul bedo, ketal-ketuling boso. Ketal-ketuling boso salah koto-koto. Tindak tanduk engkang tidak prayogi itu loh. Prayogo. Berapa? Kita pamer ke dulu. Ini ada adik. Nah, Adike Mas Ya, Gading. adik Mbak Lintang toh. Oh, alah Mbak Lintang kene. Ya, nanti Iki lho mulaine adike wis dijak. iya. Esuk ben genten ibuke melu. Dolanan wayang mulai cilik ya. Dolanan angger cilik dolanan mik, sok ben nek gedhe dadi apa? Eh? Ciki wis dolanan mendina. Ben dadi mutin. Udah dimodin. Modin. Oh, nyanyi apa-apa. Ayo Jumeneng, Mas Mirza ya namanya. Ya, nanti dua juga nanti ibu-ibu sinden yo iso melu. Ya. Bowo capeng gunung, iki tugasnya jenggeleng. Jenggeleng. Jenggeleng ya. Niki nyun sewu Mbak Alisa Iya. saderengipun. Oke. Saking bapak-bapak ingkang wonten ngajeng menika Pak Erik ingkang pundi nggih ngapunten. Ngersake nderek teng pepanggungan apa mboten Pak Erik? Ah menika lho, Met. Menika lho Pak Erik. Oh, Pak. Nah, Ngerti ini ora ngerti ya iso. Ngerti ora? Padha ora Mau wis tepuk dulu. Menika nggih Pak nggih. Jenengan mawon Pak nggih. lho kok jenengan mawon. Kok nayoe lho. Sakarepe. Ya, selamat malam Om Komet. Om piye? Ya. Mbah gitu ya. Namanya siapa? Kok kadusnya ngenyek toh, Om? Boten. Entek carane. Tak ono Namanya siapa? Mirza. Mirza. Nggih. Oh iya. Mirza nama lengkap Nikita Mirzani. Sanes. Sinten namanya asline? Mirza Kairo. Oh. Sami kalih Mbak. Ya. Sami, nggih. Satu lembu. Dadi Mirza Kairum iki engko Kowe keluarga Kairo. Keluarga Kairo. Tanggaku ke jenenge Lintang Wireng. kuwi lintang nggonmu nek lintang kene yo menik-menik. Baca ngaturke napa menika? Sesi Deman. Si Sediman. Sesi Deman. Yes, Sediman. Sidaman, ya. Ono ning ngarep kali Mbak anu. Ya, dua Orgalus. kali. Mirza dan Orcarus. Ya. Mirza Orjalus. Coba. Anu mboten usah dicekeli pun kersane nglembreh nggih. Nggih. Ya Apa diajari no. Wis to. Kok Pira? dicekeli ngene ae nyedak wong wedok kok. Gugup kok ya mah. Oh, berarti nek gugup sing dicekeli ngarep kene. Biasanya gitu. Lah aku ora tak cekeli kok biasa tak ben sak polahe. Nek gugup Jadi- kok kademen itu biasanya gitu. Nek cewek beda, nek kedinginan. Nek cewek pripun? Ini. Oh iya, cewek ngene. Kalau cowok kan beda. Kowe ra duwe kabeh ya meneng ora iso. Ora tau kademen. Coba. Ui tane Apik karek nukone sanggul. Lanang sanggul. handere sang make pria bagus kang olah budaya Yo ngene iki lho, jek cilik iki diwarai nembang. Dadi iso nembang sing apik
Lintang Kairo suarane ya apik, adik ya apik. Saya Padahal bapaknya bakul pitik lho. Kowe kita kok suwek cangkemmu lho iku. Duh tenan kuwi aku karo pakane pelek kok. Plek opo kenal ora kok. Bakul pitik. Alah, aja melu-melu. Sowan menyang kutha gedhe Bandara Troskan Yung-yung Selendang kuning Kang saking ukir Balis, Kalem. umpami niku saut-sautan pripun? Oh nggih saged. Jenengan, ini mriki, kula. terus cak Oh, komet. iya iso. Biasa. Iso Kalih kerawitan niki, kalih kerawitan kelas pinten to? tenan. Entek rong pasang kowe ya, Met ya. Ya coba aku terus Nggih. kene kono. Iya. Oh iya. Suara kurang bermono ning wasis angungro. Kene. Lolos. Kena ayo cari guru ra. Ayo. Enggak. Tunjukkan lho iki lho. Nggih, Dik. Ayo. Mangga. Kaya padha ya. Apik Mbak Elisa ya apik. Iki apa meneh cak komet. Om komen. Saniki. Iya to. Ngungrung marang pen apa kae? Bahjan angung rum. Angungrum. Angungrum marang. Marang. Oh, wis angel. Sampean ya sampean. Wis to alah lah kurang. Ngurung kurang dhuwur ta, Mas? Kurang dhuwur. Angungrum marang Ndak. Bendoro Tiah Sulistyo No. No sapa? Pijer kok tekano. Sulistiono to, Kak? Pijer. Pijer. Nangis. Wah. Tak sekliteng Wis isan. diomongi ta aku gak iso. Ora iso ya ben kene. Ngincangake alis Terus tresno sesideman luwih becik patenono timbang pepisahan Brenjakan Sulistyo tak rewangi samudana barang kula warga karwan putra Nggih. liwat kincang ing alismu
Tepuk tangannya pundi, Pak? Pinter. Bocah sakmene kalau nggak dilatih bisa nembang amung dolanan roblok apa dolanan apa. Alah dadine kaya apa contone niki lho, Mbak. Lah iki piye? Anak kayak cilik dikon ngombe, saiki gede-gede bakul arak ya, Kak. Lah iya ono kok. Terima kasih berbudaya terus ya Mas Mirza Khairul. Pokoknya bendino sampean kudu melu ya. Mas Gading neng diai melu, tanggapan yo melu, ngopi yo melu, neng jeding yo melu. Mau foto aku bocah sing penting siji sugih, dadi wong sugih wis beres. Sugih kanggone apa? Ora kanggo pinter ya Le ya. Nggih, pangestunipun. Nek pinter somben iso contone iso gawe pabrik kaya ngene iki. Pabrik gula ki yo pinter tok. Omonganmu direktore pabrik iki Kebon Agung iso nanggap kaya ngene-ngeneane ra nganggo pinter, Mas. Nganggo duit. Lah sing duwe duit ya wong sugih. Omongane ditata. Lho, Mas yo sugih nek ora pinter duwitmu yo entek. Kontek Diblituki ambek wong pinter lho. Diapusi. Diapusi. Lah diapusi saiki sesuk isih duwe wong sugih kok. Wah, yo sombong. Pengen dadi wong sugih ora Le? Nggih. Pengen lah rungokno iki Le. Sampean sugih apa pinter pengene? Nggih, sugih kalih pinter. Siji cok sing konsekuen. Pinter napa sugih? Sugih. Berarti Mbak pengen pinter. Ora, ya wis pokoke wayah sekolah. Mbak Elisa. Apa? Pengene pinter napa sugih? Pinter. Pinter lho, iki lho, Mbak Elisa kena dienggo contoh ngene iki. Pinter, wong pinter ki malah bahaya tak omong. Nang apa? Wong sing bobol ATM kae wong pinter. Kene gak pinter kesetrum ndase lho kae. Kae bahaya, mula wong iki penting sugih. Enek masjid urung dadi mergo aku sugih, tak sumbang dadi. Wong sugih. Aku lho nglumpukno wong pinter-pinter iso dadi apa ae, Met. Contone masjid gawe ku ya. Kuwi urung ngadeg wis tak. Enek wong pinter-pinter tak klumpukno sehingga menjadikan masjid terbangun. Ora dadi. Kok ora dadi lho? Ha sing gawa semen sapa? Sing bagian nyumbang bangunan sapa? Urung tentu dadi. Aku nglumpukno wong pinter ora dadi kok. Malah sing dadi ya wong sugih lho. Wong mikir kok. Udangane simbok nggih Mbak Elis ya. Piye? Udangane simbok. Nyapa? Kuwi lho mau bocah pinter besok dadi dokter. Ora enek bocah sugih di dokter ya ora enek. Lah apa kabeh dokter ki pinter? Pinter no, dokter iso sekolah dhuwur ki ta? Iya. Ragate iki duwe ya entek akeh. Urung tentu. Kabeh dokter kuwi pinter ya, Met. Lah nek pinter nyapa aku priksa takok. Kenapa? Lah nek wong pinter gak yo langsung lagi teko, tensi iki lho. Kudune ngono. Ora kabeh dokter ki pinter. Kowe njaluk sing ra ditakoni. Ora usah ditakoni. Menyangon ning dokter kewan. Lho, kok dokter kewan? Hah? Kok dokter kewan? Lah iya, ning dokter kewan karek teko ngono kuwi wis ngerti ya doktere. Adi kuwi menyango wae ning dokter kewan wae. Berarti nek dokter kewan iki tanpa ditanya, langsung disuntik. Langsung suntik, wis dong penyakite. Karek ngono. Lho, persis ki lho wedane. Paham. Iki pengkhianat. Wes iki apa sinden-sinden ben nyanyi bareng-bareng yo selak jam 12.
Dik. Iki mengke soalé acarane ya ora diringkes. Ya, jam 2 kudu rampung. Sing diringkes. Mbak Elis ku arep nggongkong iki karep Kandhane. Mirza makasih ya boleh duduk. Nggih. Ki dipilih telu apa pira ya? Apa papat? Milih Mas, milih Mas. Kowe apa aku sing milih? Kono wis pasrah. Yo. Sing niki Tengah kita Kacamata. Ayu. aku wis ngerti kok. Ya. Mbak Ayu. Terus ngendine? Ratemi. Ratemi. Siapa tadi? Ini toh Ika. Mbak Ika. Dine. Sing urung manak sing ndi sing? War iki lho, Bro. Sing luar. Oriza iki. Iki lho. Iki toh Oriza. Orisa, telu tok ta? Telu ya. Nggih, tiga. Maju. Orisa, Mbak Ayu kali Sumarni, anu Ita ya Allah angel ra kabrah. Monggo jengkar saking Sasana Palenggan. Yuk. Indonesia, tak bacain ini ya. Cak Yono, Cak Komet, ini ada layang. Assalamualaikum, Sugeng Dalu Ki Dalang menika nyuwun saking Arema Lombok NTB. Hadir nyuwun pamundutan lagu inggih menika Lali Janjine, Gubuk Asmara, Pepeling, Nyidro Asmara. Apa iki? Kok akeh banget 10 tuku kaset wae. Ayo. Ya sedaya menika dipun hadiahaken dening Bapak Kepala Dirut PT Kebon Agung Malang. Nggih, kita pilih salah satu ya. Dihadirkan Lali Janjine nggih. Oh iya. Oke. Digarap Sera. Sera. Nggih. Langsung, Mas. Langsung, Mas. Nggih, monggo.
Sido Praiki. Tes sembah vokal. nuwun. Oh alah. Ora sido Mbak, mau arep meh dites. Mbak dites piye? Bu, iki kok Mbak. Jare arep dites di mau ora sido. Ora wani ngetes. Gak wani ndek minder. Evaluasi ngono. Gede kono. Loh. Sing endi sing arep dites? Ora. Sing Niki milih sing sing endi? tiga wau badhe dites. Oh lah ya, ra sida. Gak sido. Lah Arep ngapa? ngetes endi to jane? Sidane arep ngetes apa to? Gak berarti wis penak. Alah, gayamu. Apa duet? Duet. Aku to. Iya. Duet apa? Lah lagune mbok yo genten sing kene iki Mamak, ret kene yo genten sing kene. Ayo si bintang tamune sisan kae. Oh, iya. Mbak Lintang. Ayo sebeneng riyen. Ora sambuk tok-tok. Kene kono kok iso. Sugeng Dalu, selamat malam Mas Yan. Selamat malam Mbak Lintang. Gimana kabarnya Mas Yan? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Jenengan nggih sehat nggih? Alhamdulillah sehat baik Pun Mas dinten Yan. tanggapan kula ningali jenengan terus lho. Kula nggih remen Mas kali ningali YouTube-nya jenengan semua. Tak semua. koleksi loh sampean. Alhamdulillah petuk dino iki ya Mbak ya. Iya, alhamdulillah gimana Om? Ya, Cagi ini. Rawas ini mepet ya Mas ya. Tapi Agak enggak ya. mepet. Oh, ya. enggak, Cagi Aman Rawas. ya di perjalanan ya. Iya dong. Oh iya, sudah makan tadi Om? Oh sudah makan. Baik. Makannya enak sekali, Enak terus ya, minumnya Mas, ya. manis-manis karena di Manis pabrik ya? gula. Oh, luar biasa pabrik gula. Tadi makanannya, jajannya juga enak-enak Mas, manis, lengkap semua ada di sini tahu tadi. Iya dong, kuenya banyak. Iya, Terus- apa tuh Mas? Hah? Kok enak sih jawil-jawil aku sih? Kue nyapa banyak jawil-jawil kene. Lah kan beromong karo kono yang terkaro aku. Lah mbok ngomong kayak dia mau. Halo Delintang. Tanganmu kok masih itu aja. Iya. Sehat ya? Gimana tadi? Datangnya Apanya? telat enggak? Enggak, aku enggak tanya sama kamu kok. Sampean kenal pripun? Dalam Kenal ta ambek kek? lali aku Mas. Ora kenal to? Enggak. Ora kenal adek takok sehat apa ora lho. Nah, Sok iya, lali Bang. tuh aku lagi bar nyilih Ah, kompor. Mas, kita ini mau ngapain ya? Nyanyi dong, ya, nyanyi. nyanyi senang-senang ya Mas ya. Iya dong. Dua nanti. Kamu tahu enggak tadi jadinya enggak ada ciduknya? Ngomong apa Mas? Tenau. Wes dak kono. Ndang kono nyanyi lho. Iya nyanyi ki selak wengi lho Mas. Angge. Komet. Kowe apa aku sing nyanyi? Ayo wong loro yo kena toyon kok iso. Duet aja ya sama Duet. Om Komet. Heeh. Apa sing wis mbok nyanyekno karo Mas Kemen karena cemburu ya. Apa? Lagune apa? Katresnan. Katresnan Ya Allah. sejati. Sejati ya, Pi. Oh iya. Ate Gimana? gak iso. Kowe iki kok Nopo pamundutan Mas? Niki enten Lintang pamundutan. Asmara. Oh, Lintang Asmara ya Cak ya. Komet. Sesuai pamundutan. Kalau wau wonten nggih. Nah niki enten pamundutan saking Pak Edi Mistari Bambang Nggih. Wajak Malang pun lagu Roro Jonggrang Dua Rondo Kempling. Oh, Katuran rondo kempling riyen. Rondo kempling. Rondo kempling riyen? Nggih. Oh nggih monggo. Mengke Duet Roro kalih Jong- sinten? Dalam? Duet kalih? kae. Lho, iki Sopo? pira to dodonan iki jane sapa? Oh dur-duran. Gelem ora ora gelem 150. Itu lho. Oh malah aku sing Monggo tombo. rondo kempling Mas. Nggih, Mas diaturi rondo Wahyu. kempling. Mas, pada tindak bunti, Mas. Mbak. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora
timbang nganggur kula gelem ngancani Kalarangsan mas alias kebetulan Lanjani kata rada kabetan Yen durung mas inggal rencani tekan ngomah mangke kula pai niki blonco napa mbayu badhe pindahan Ampun kalau mas sampean ampun kujiwa Kula rondo anyaran ditinggal lunga blonco nang pasar pae prawan rondo kanggoku rapati penting Ning Semarang mas duku kelang apa anting-anting Ojo sumelang ayo bener rondo dijamin kepeling Ayo mas yo tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi adewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Kalarasan mas alias kebetulan Lanjani kata rada kapetan Yen turun mas enggal rencani tekan ngomah mangke kula pai wong lanang golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan Ampun kalau mas sampean ampun kujiwa Kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar pae prawan rondo kanggoku rapati penting Ning Semarang mas tuku kelang apa anting-anting Ojo sumelang yo bener rondo dijamin kepeling makasih Ya sama-sama nggih saged lenggah riyin mengke pamundutan dipun ajengaken wonten Nggih. goro-goro Wonten goro-goro. Nah, pripun Mas Iki nggih. Waktunya mungkin jam 2 niku pun kudu bubar. Nggih. Selesai lan iki le seneng-seneng dicukupke riyen. Oke. Mungkin diteruske ten goro-goro pamundutan Oke. kang dereng dipinangkani wonten ing goro-goro. Oh nggih ngoten Mas Gading Nggih, nggih. ngoten. Dipun ajengaken menika apa ki mang jenenge? Napa? Lah kowe kok ya meneng ae to Met iki. Mbok ya kancane iki melok-melok rene apa piye kok? Lakone dipun lajengaken riyin, Oh, nggih. mengke dipun lajengaken wonten goro-goro. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun nggih. Kula tak nglajengaken lakon nduk piye, Mak? Iki ya dhewe neruske lakon sik mergo wektune ya saya ngoyak. Iya.
Engko jam 2 wis kudu bubar, engko dileh seneng-seneng diteruske ning gara-gara meneh ya mak ngono sing apik. Tansah wana pamoring sukma sukma sinukma winaya wenga